kulup temun dicampur krai bumbu pecel gulane Jawa Bali aku ngumun arek Joko saiki rabine kendel blonjo nunut mara tuwa ngono-ngono iku cuma guyonan ayu isik ligan tansaya gawe ati
urung ning ana omah mikir atiku bingung cewek batu sangka gunung tansah gawe atiku lewung sandang pangan bejo loro pati iku pritungan barang urip ana alam donya dolor soge gorong alami tapi nek wong urip ngono bakale ati mulane nek iso dolor ayo gawe senenge wong liya tapi ojo lali menyang iku ngono dolor perbuatan sing utama wajib kita gawe lan kita donya brana masih senajan liwat pendapat sing apik iku ya uga contone ana kanca sing salah ojo diloki lokno wajib kita dekati lan kita sembrono sebab saiki akeh pituture wong tuwa sing bener iku gemono sakbendina supaya uripe kalis ing sambikala
kolot iku ancene makmur mulane nek mapan turu lemeke kasur donyane akeh sampe sondol dhuwur wong gak ngaili sanak tur lali dolor wong ngono iku soge jaman saiki nek ana daya wong mlarat lawange ditutupi nek dayoe sepedaan motor gopole nemoni mari disalami dikongkon lungguh kursi atik sogoane wedang susu lalape roti sing duwe omah gaya nyeluk babu sing ana buri babune metu dikongkon nyetel radio TV dayoe ditodono lho Mas sing teko luasi negeri ancene wong ngono iku soge anyar-anyaran nek karo wong miskin nyinggung perasaan nek ana tanggane mati gak gelem jagongan gelem nek jagongan nek diaturi kedurenan ayo cak iki ae sing penting alon-alon ambek ngenteni matenge jangan rawon lho temenan lore-lore ambek ngenteni matenge jangan lodeh dari sapa pecel mang ancene iya kok kesusu-susu sapa sing disusoni anak wis gede-gede perlune menghibur masyarakat naru perlune cekne seneng nggih ayo cak eling-eling cak hei
jauhkan hambamu dari dosa, mohon selamat jangan tersiksa. Jos. Sek. Islam agamaku, Al-Quran manut aku, Muhammad nabiku, Gusti Allah pangeranku. Ayo para umat, ayo padha sing eling, bumine wis gonjing akeh manungsa imane miring. Ya Allah yang maha ghaffur, berilah kami hidup subur makmur, jadikanlah kami pandai bersyukur semasa hidupku sampai alam kubur. Engkau tahu adik kenalan, rupanya Raden Ombu potongan, engkau tak seneng engkau sing kebimbang sampai tak ada peseanan. Rupanya Raden eloknya mancung, engkau mune nganang ate bingung, beanang ngocak minta kalung, tak jawab nyaman sengkok sedo bambung. Nek kabule salah kok dibi gara-gara melani bini, celana karo kang tak sampe entek, bareng aku bejat dirapi arek. Ngono iku sing salah aku, engkok nek tak pikir awakku kuru, entekku kadungake gak sida dadi bojoku, kate bono diri eman gantengku, areke ayu pancene lumayan, ero aku pisan wis ngajak kenalan arek wedok, takon mas apa jeneng sampean, tak warah pase karek jati kalang. Aku pingin pentol sing dobel endoke, aku pingin pentol sing dobel endoke, aku pingin pentol endok. Amine gosong wis gak diterusno pegel. Mulia makmu babaran. Temen aku niku. Iya. Gus. Wong wingi jeket nglarani, Gus. Kandhane makmu lho babaran. Laire gede pokoke adikmu. Adikmu gede. Wis, ya nang ngono gak iso suwe aku mudhak awakmu nang ya tak mulih ya. sak omahmu. Ya wis. Jahitan 46 lho. Gendeng ah. Ngono ah. Wong lairo jahitan 46 lho. Temen lho. Alhamdulillah sehat-sehat. Niki dalam rangka tasyakuran keluarga besar Paguyuban Sumur Gede punya komitmen bali eling marang leluhure, amberkahi marang sekabehan. Niki gede maksude. Mulane biyen niki kabeh niku biyen niku alas gong lewang-lewung. Anane dadi desa merga ana sing babat. Lah bengi niki syukur kalian ingkang babat desa mriki.
Niki lho, kajate tiyang niki. Niki enten Mbah Jangguk. Mbah Jangguk iku wis sing babat kira-kira niku sing babat desa mriki. Alhamdulillah saniki keluargane sehat-sehat sedaya, warga Tenaru mriki Allahumma amin. Panjenengan donya nek kula rasakaken iku mpun tuwa. Morane para sesepuh dawuh, Gus, titenono donya iki wis tuwa. Kedadean warna-warna. Akeh prawan dadi rondo, akeh rondo sing nglairno putra. Akeh putra sing wani karo wong tuwa, akeh wong tuwa sing gak kuat bodho. Ana masjid gak gelem nyoba, malah sing disobo omahe germo. Dijak salat mesti semoyo, senengane adu petik tata andara. Nah, sing meneng berarti rumangsa. Sing guyu berarti kulino. Mboten iki cuma cerita crit pokoke rata. Mulane monggo Mak. Niki jenenge tasakuran. Monggo diguyupi kerukunan kekompakan. Niki sing penting. Wong urip niku pun kakehan pikir, sing penting niku hiburan. Ngoten. Monggo Mak. Wong hiburan iku panjang umur insyaallah. Waalaikumsalam. Kepangaken. Nggih, nggih. Nggih, sinten Mak asmane? Kula Mak Lampir. Mak Lampir. Nggih Mak, enten napa Mak? Kula badhe nyalami jenengan kersane seger waras panjang umur. Alhamdulillah. Nggih. Nggih, nggih Mak. Jenengan nak Mas Agus. Nggih. Kali Mas Said napane? Kali Mas Said niku kanca. Oh, kanca. Jaman rumiyin. Nggih, kula rencang. Oh ngoten. Nggih. Dadi sing ngadang niku sampean. Nggih. Mulane Mak sambele pedhuwes. Mulane kula delok Mak iku nyambel cipet dadi bak dicampure mason. Matur nuwun. Nggih. Nggih, nggih Mak. Nggih, nggih Mak. Matur selamat kene matur nggih. Amin, nggih. Alhamdulillah disyukuri. Sing penting karo kanca-kanca guyub. Ku coba melempar manggis ku lempar ngangkat ku
ya seneng delok-delok. Joget saking enake gak ngerti ngarep ana pager wesi kaya ngono. Kan ndoleki apa? Ndoleki latu-latu. Kan malah joget. Saking enake. Iya. Gak waspada. Terus kon nabrak pager wesi berwak. Paling yo mencetat ngomong wedok-wedok. Paling mencetat ngomong wedok-wedok. Lha iku apa? Dimut nang klambi kuning iku lho. Yo aja dimut. Lah kaya iso digentak iki lho. Balekno yo, balekno. Tak balik maneh. Apa maneh? Kegeten Gus ilang. Toton. Oh, wis Gus. Wis ya. Ngelumpuk. Lho Gus, gelut e. Kon iku prasamu lho, ah. Kon mang diparani mbokmu. Gus. Apa sih barekan kon? Tawasno mbokmu mang nyeluk awakmu. Lho iya. Jenenge sapa Sampir? Mak Lampir. Lho mbokmu jenenge Lampir. Ah, wong iku mang koncone Cak Said. Disawer piro, Gus? Ora apa urusanmu. Ya ampun iku nyawer Agus kok gak disawer. Lah apa lu kon kate lapo? Nang diwa wirek tak golekani. Gondi Cak. Wong aku. Kon iku kate lapo kon iku? Nekah. Mulai wis. Wangi mulai. Mulai. Kayak kaki-kaki dan ini. Lung. Sama ngatasi tambah aku. Mlaku bareng ta. Mlaku mak. Kayak lho. Kok iso ditepak-tepakno. Lho digandeng. Para tamu undangan ingkang minulya menika film lawas Romeo and Juliet sing wedok kaya Juliet sing lanang kaya pencopet. Kayak apa? Mas, yang. Sayangku. Kon dijak emas. Sayang. Ya, Mak. Ya. Yang cok ngono ta. Nyeluk iyang mari nyeluk Gus saiki nyeluk iyang. Mosok elek. Kon kate apa kon nang ndoleki emak lho. Aku lho kate apa ngatasi ta. Kok aku sing koyo ngene. Nantang. Apa gak bisa dari wakso? Senenge Gus. Aku sing koyo ngene iki sampe koyo ngene iki kira-kira mentas ta. Kon mentas kon. Seneng ae tak kabluke. Apane? Kalau ramane mah pisan ngeletak gablu aku. Wah, Pisan ngeletak. Aja ngejonet peno. aja ngenyau. Lho. Masih aku tuwek ngono, aja dagem tuwek yuk. Dianggap apane? Lho, anggite gak kuat ben ngablu sampean. Pisan. Iya, pisan ceples kau. Gak ngarep kuat ngap. Kon goleki mak lampir iki mengkate lapo? Ya lapo sampean gone aku tak takoni. Ngene lho, Mama. Mama. Diceluk Mama, Gus. Kowe padange kaya ngene kono gremes. Ngomong aku gelem nang jero mama. Yo ndi? Lah peteng-petengan. Dadak ngejanane sur gedang. Mboten, Mama. Kalem saya. Nggih. Ben Kados kula wau lho, Mak. Pripun? terus wau sampean lak nyangone Agus. Sinten? Sira sing sinten? Ngapun lho kok. Kapan sampean coba kok? Sampean mang ngekeki didengkek Pak niku. Oh, sampean tukang dengking.
Nek ayo dijak ngludruk ponet pisan. Mbok temen yang kadung gregetem tak perpus. Pisan gletek kok kate. Ya Allah subhanallah. Ngomong apa kula? Loh, sampean malah merkus. Lho, merkus Cak Umar To the point. bertekus. Niki iri kali kula. Lho, iya lho, Mak. Kula wau sampean sawet Cak Jonet ngedi sampean sawet. Lho, yang ngene saya pernah iki sogeh. Soge. Sogeh. Utang. Lu gak sogeh utang, lu pernah nggih Soge waras. duwe pabrik. Pabrik apa nih? Pabrik susu loro iki. Loh, Ayo. susune jam iki. Ayo ngombe kon opname kon. Sampean tak Iki wis- kok pisan menjelek sampean. Wis kedaluwarsa goblok. Iya. Rasane Masih tuwek ngene tongseng. Ya. Iya, Pun Mak. alhamdulillah. Pisan geletak. Niki Mak. Nggih. Cek padha-padha nggih. Sampeyan yo tak sawer. Lah, si. Sayangku tak sawer sayang. Ya Allah. Pak Sanet, ya tak sawer. Sportif, Mak iki sportif. Padha tak gak padha? Ya padha ya setengah padha ngono lho, Mak. Dawa ta, Nduk? Hah? Dawa ta, Nduk? Senengane dawa ta tak iki. Nek dawa ya ndak kadang-kadang ya dawa, kadang-kadang ya ndak ngono. Nek kok gak? Heh. Nek cilik, Apa? nek cilik. Wadah nemeni rek. Tambah Pun, dikit. Mak. Nggih, Mak. Nggih. Pun kula matur suwun sanget. Nggih, matur nuwun. Jenengan kok Mak iki bagaimanapun ahli masak. Ahli masak. Iya. Wadah mengaku dikek panggang ayam, Gus. Lho iya. Jos gandos mowos-mowos. Gawedhe yo panggang ayam. Nggih, Nggih, Mak, matur nuwun. Nggih, pun. Kula dongaaken nggih. seger waras, Nggih, panjang amin, umur, amin, rezeki sing amin. barokah. Amin, Nggih, amin. niki arep pinten iki? 100 lho. Pinten? Tak joli sewe, Mas. 100. Joli sewe. Mak ojo 100, daleme sak-sak. Joli sewe iki galekno rene iki ngene lho. Enak-enak naten ae ayo. Iki tak gawane, iki sampean go mule. Mari ngono iki sampean cekel tok ngene ae engko lek kepengin, engko balekno nenek. Dibaya pinter sulapan sih. Sampean mele. Sampean mele iki ta mele iki. Wis merono. Suwan wan. Nggih, nggih. Ala aja ngono ta tak Jonet. Yang aja ngono ta, Yang. Mari nyelok nyang nyelok cak nyelok cak. Nek yang terus dulu. Iya, Yang. Arep Sayang. Kaya nyayang ketebok. Wis ya apa ayo disyukuri. Kene. Apa? Tak gawakno dhuwitmu. Kok kon niku? Kok niku nang gawe dhuwit ilangan. Lah aku leling. Kon niku bijuan kaji bijuan. Ojo mah. Kene. Ojo, Gus. Iki dhuwitku dhewe aku aja catet 100. 1000 iki lho aku eling. Oke. Lho iya. Cara apa, Aku takon. Lho takon. Kon nyekel dhuwit 100. Iya iya lah. Abot endi dijabut dhuwitmu ambek dijabut nyawamu? Pilih di antara satu. Waduh mak lampir maneng ndi rek. Ayo. Abot dijabut dhuwitmu apa dijabut nyawamu? Pilih ndi kon? Ya abot nyawa Gus sorry kok sae. Abot nyawa? Ya abot nyawa. Berarti gak abot dhuwit. Ya. Nih, itu gentleman kon. Ngono iku nek wong iman ya ngono iku. Nek bejuk aku sae. Iya tak wali. Kon njaluk dhuwitku 100. Iya. Terus dhuwit 100 kok gawe apa? Sik Wah, coba. kan kate besaran. Kate besaran. Gawe tambahan tak tukokno sapi. Tuku sapi. Gawe kurban. Kanggo kurban. Ah. Lah unine sapi nek bengah ya apa? Mo. Lah ya mau gorene. Apa lho rek? Aku mau nirokno sapi ku mang. Kan iku kaji tapi bijuan. Awakmu jare teko Kalimantan. Lho Kalimantan memang betul. Naik apa kamu? Lho kapal terbang, pesawat, iya. Nek landing nang gone bandaran di Kalimantan. Bandaran Balikpapan. Ndi? Balikpapan. Oh, Balikpapan ya balike papane nduk kene. Balikpapan. Lah mang ngomong mudun sama leak lah enak. Gus.
Aku ingin tanya. Tanya. Kamu kan orang Indonesia. Asli. Asli Indonesia. Betul. Bahasa Indonesia? Ya paham. Paham. Bahasa Indonesia, bahasa kesatuan, bahasaku dhewe. Saya sampaman nang Jakarta. Ke Jakarta? Ke Jakarta. Aku ya bahasa Indonesia wong sekolah kok. Iya, terus nek nang Surabaya. Ke Surabaya. Ke Surabaya. Betul. Nek nang Bali. Ke Bali. Lah ya balekno. Mang nang omolong lah enak. Oke. Ya, Wis rezekine dhewe-dhewe disyukuri. disyukuri ae. Tak saiki. Dilane nek kono oleh nyekel dhuwit ngono oleh nyelempitno. Ro bojoku goblok. Kuwi Mas tak sing itu lho apa lewat setrene ngono ya. Engko kene gak takon menen turun takon lho kon wi lek saweran ngono. Ngene iki. Heeh. Kekno bojomu kabeh. Ya iya. Iku wong lanang dibujuki wong wedok. Nek aku oleh saweran 100 tak kekno bojoku 10.000. Kon niku goro mbek bojomu kon yo. Sing 90 90. untuk dana. Dana kanggo apa? Dana kenakalan. Kon gak dana kenakal ke dana kembijukan kon yo. Apa kon kate ngurus apa? Ngurus ku mangkon nek gawe madulinan manuk. Iya. Saiki takon, Gus. Wong ngono iki men darah nggih. Darah mulung. Lho kok mulung? Tenaru. Oh, tenaru. Lah saiki kono manuk tenaru kon dodo manukmu. Cek wong manukmu ya kok manis. Wong manukmu iku ndase bengkong. Lho tapi titis. Titis apane yo blarane tegal-tegal. Bener manukku cilik tupi neges goblok. Manukmu manuk apa? Cipret. Iya. Cipret dulune dawa, cucuke lincip. Delok para sore mari salat subuh. Apa? Ngocehi hebat. Ya apa? Ceketit ngene. Iku mau lagu. Lagu. Nah, ya lah. Iya, iya. Tapi saiki kon iso ta umpamane ngono. Kon iku umpamane dol tinuku mbak aku. Dol Aku nyanyi, kon kudu iso nerusno. Sair. Kudu sair. Wong kamu itu jare pakare parian. Iya, iya. Iso ya? Iso. Tutupno lho. Saya sapu. Manu blekok. Gus. Gak ono manuk kok gak. Terima kasih ya. Iya. Matur nuwun. Matur nuwun. Halo sayang. Matur nuwun. Iya, sayang. Ayo. Manuke blekok. Manu blaka mangan percelan kodhok Ana randha lunggone mekokok bareng tak cidake manuk kunjung wong aku iso ae wong aku manuke manuk gagah manuk kakak menggro ning cagak. Makasih. Loman. Gus, iku mang buka tas tok kok njupuk HP. Manuk gagah. Manuk kakak menggro ning cagak. Ana randha gawe rok cekak. Bareng tak cidaki manukku langsung dangak lho iso. Manuk cipret. Manukmu dhewe yu. Manuk cipret manggondo suket-suket. Ana randha gawe rok ngapret. Bareng tak cidaki manukku langsung mengkeret. Lho. Wong adu kok Iso ae kok. Abote ndolek pangan, Gus. Manuke manuk gering. Manuk kok gering iki? Kudu iso wong parian. Manuke Manuk gering. manuk gering menclok ning pring. Ana randha turune mereng. Bareng tarangkul tatak lambene sombing. Bing. Kon kok iso ae sine. Abote ndolek pangan, Gus. Manuke manuk kuru. Manuk kuru menclok nduk waru. Waduh. Ana randha kok nyemplung banyu. Bareng tabiosi manukku disopet yuyu. Aku yang heran iku
Awakmu lah mari mantu. Mari mantu. Aku ketemu mantumu. Iya. Nang pasar. Lah iya wong jaran kemanten anyar. Lah iya. Budal bar gawe nang pasar Kriyan. Iya. Lho nang pasar Kriyan blonjo ya ndelok-ndelok belanjane. Apa? Lah wong loro ya ndolek manuk iki lho. Ya kesenengane. Lho kesenengane ndelok-ndelok manuke. Lah manuk apa? Sing didelok iki manuk bekutut. Ya gak apa-apa sih. Gak apa-apane nek sing didelok manuk bekutut apa padha karo madani kemanten sik. Kok iso madani? Maune manuk bekutut sapa? Kayak ngene kok. Iya. Syukur ketekuk. Lho. Syukur ketekuk. Ketekuk ah. Lho. Iku unine. Hor ketekuk. Hor ketekuk. Hor ketekung. Lho. Hor ketekung. Lah iya. Kok Bareng mari ngono. Manuk bekutut nyengkreh. Iya. Ganti. manuk apa? Manuk sing mbok-mbok. Mara runu pelak. Dadak ngelono ya. Manuk yu. Manuk Iya. mekekeo. Mekekeo. Pancen unine ngono. Pakekek. Mekekeo kok. Mekekeo. Bareng terus apa jenenge manuk iku mang nyengkrek ganti manuk gemuk. Manuk gemuk lak cilik ya. Iya. Mbok nisor jenenge ngene. Heeh. Gemek nyengkring. Nyengkrek. Manuk terocok. Terocok teko ndodono. Iya. Cocok ah. Lho iku Mari ngono puter teko. puter teko. Sing jero. Kok. Sing jero. Aja diguyu yo. Sing jero kok. Belabak kon niku. Unine. Net kon niku. Wis aja diterus Gus. Ya. Iki awak dhewe iki kancane akeh. Lah iya nek masalah ngene gak ono putuse. Iya. Iya. Heeh. Kaya kowe kadung teko kabeh, Gus. Kadung teko kabeh. Bojoku ibu kabeh. Loh, Oh, tiba wah. Tibae nggo kene. manuk labet teko. Tibae nggo kene rek aku goleki nang omah Peno. Lepo. Lho, Peno lah jare oleh melandasan sih. Yo iya pancene, bener oleh landas. Nah, makane aku jangan golek butuhan nang Peno, Cak. Eling-eling anak ben iku kate daftar sekolah, Cak. Saiki ngene, Gus. Apa jenenge Kri? Iya, ya. Aku iki oleh landasan gak tak gawe ambur-amburan. Terus, ya? Tak gawe poya-poya. Aku oleh landasan 2M itu tak rupakno maneh nang gone para. Bener. Iku wong sepo-sepo iku dawuh kon Iya. mari tuku tanah. Nih. Rupakno maneh sebagai tanah. Dadi kok tukokno tanah maneh. Tanah maneh. Nang dine Nang porong. pirang hektar. 2 kresek. Lho, Gaya apa iku? Nandur kembang. Oh. kaca temen aku nyilih mek 500 to, Cak. 500.000. Enggak aja cacat 500, saiki 200, 100 gak tak kei. Sakno, Nek. Yo, sakno apane? Peno lak yo kanca mbek aku sih, Cak. Mosok gak sakno aku karo anakku, Gak Cak. aja cacat karo bojomu adek ganti beras nang omah sampai saiki durung sauri. Ayo aja nyocot to. Yo gak nyocot ngono, Cak. Aku eling Lah, apa sih? apa? Wong ngene dhuwit nang arek gendeng. Wis kok aku gendeng iki lho. Lho sing apa sih, Nek? Lah kon ngomong gendeng ayo. Lho sing ngomong gendengi sapa? Lah lambemu. Masalah Jonet iki lu senengane iwak bandeng. Iya, wingi royokan. Ngono. Wis seru nek jone iku sampel. Sampel kan. Kon iku kegandeng ngono. Wong praene. Lah apa, Cak? Kalau aku sampel-sampel. Lho, bener senengane apel. Oh iya. Ayo Sek. ngomong. Gak setan arek. Setan. Kon iku lha apa sih, Nek? Kon nyelon aku setan. Sing ngomong setan iku sapa? Lah cocokmu iki, Mang. Kon iku lu senengane kopi kapal api. Hah? Cocok banget. Gak cocok. Ya wis. Wis ngene gampang wis. Gampang. Temen gak yo? Ngene duwe. Ya. Meneh jam 09.00 nang omah. Ah. 500 to botomu. 500 Gus temen 500 aku nek gak kanggo anakku rek Iya. eling-eling anak sekolah rek Ya kok gak apa-apa. kanggo pendidikan barang iku ya. Engko jam 09.00 Jam 09.00 esuk nang omah Peno. Siap. 500.000. 500.000. Lho, aku nek ana ya wis tak dongan aku nek awakmu nyilih aku gak apa. Ya. Arek kok iso pautine kaya ngono. Putih apane wong mangkak kok putih sih. Rambuté nayeng. Gak ganti rambut rada gondol.
Burimu Moh kano buntute Gus. noleo. Moh mundak kenger. Siap gerak. Siap. Balik kanan gerak. Balik ya balik Gus. Iku gak balik kanan kocok. Jare balik. Jenenge mubeng. Mubeng asen luwur Coba. sik. Coba. Siap, gerak. Siap. Balik kanan gerak. Balik. Iku jenenge mubeng. Siap gerak. Siap. Balik kanan gerak. Balik kanan. Hop. Ngono gak ngomong ket mangkon iku yoan. Tak sopone. Isa nyapa kan iku? Iya. Mundur. Mundur. Kon njaluk adik apa gak? Heh, Njaluk adik ta gak? adik. Iki lho pek adik. Tak Sebagai sopone. iya sopon. Ning, namanya siapa kau sendirian aja lo? Nama saya Gus Kubri, itu siapa sih? Mau kemana nih malam-malam nih? Aduh. Apa sih kan itu? Apa sih nyopo arek sing ngenang-ngenung dalan yo wis enak wis dicon. Kaya arek Jakarta ngono lho. Kayak Jakarta yo gak ngono. Asmane sinten? Badhe tindak pundi, dalemipun pundi? Kok dalu-dalu melampah piyambak? Dublek. Oh, masih ono disemauri apa? Mauri wae. Legonan dodol mentok. Wong iku nek nyopo arek iku sing sopan rek. Umpamane sopan, Ya disemauri Gus, ngono lho. masalahnya aku nggak sopan. Gak sopan. Ya apa? Wong nek sopan kaya mungkin ngene lho, sopan. Tak sopane Gus. Mbak. Gus semaur ya aku. Sakit. Saking senenge. Bener kon. Mangkane wong iku nek nyopo sing sopan. Oke. Nami sampean sinten, Mbak? Wiwi. Gus. Sapa? Jenenge Padhe tindak pundi to, Mbak? Ningali lodrok, Mas. Kate nang ndi? Nontok lodrok. Lho, dijak bareng wong tau Oh, enak iya. ya. Ya. Monggo Mbak sareng kali kula kali Agus nggih, Mbak nggih. Monggo Mas, timbangane kula niki melampah piyambak dalu kan mboten pantes wong tiyang estri. Umpami Mas niku purun ngancani kula mboten masalah. Neten apa mawon kula nggih purun sepeda motor, purun mobil, purun sepeda. Lambemu sik kok kowe baju. Dudu arek kene kowe iki. Arek endi? Acara Jawa karo. Karo. Bahasa Indonesia karo. Mosok nek ndelok putine iki Cina. Isa basa Cina lho. Sopone nek ndelok putine Cina ya. Cina. Cik. Ta Cik. Li Cheng Shui. Weh, Oh, apa Li Cheng Shui iku, Gus? iku bahasa kuwoki Cina sing pedalaman. Cina sing pedalaman. Li Cheng Shui siapa namamu? Oh, berarti nek Li Cheng Shui iku siapa, Siapa namamu? Nek aku kepethuk kon Mbak Li Cheng Shui ya. Li Cheng Shui. Jiu mo lo teng teng bu lu ju. Wi mo dong gang dong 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 wala tu. Jiu mo la kok petok. Kok kowe padane pinting-ate ngendhok kae. Cina karo. Mosok Madura. Isa basa Madura. Oh pelang kok ngoncak Madura montak pelang ngoncak Madura. Tondus mbek oreng ya. Nyorot. Apa nyorot? Nyorot iku mundur. Oh, mundur. Bing. Medibi Bing. Kenal lagi Bula Agus ya Mukri. Mukri, Mbak. Mun arwah poso sawal. Weh. Wis mari poso mari ya wis mari. Sing ana ruwah-ruwah ngene kok lho, Kri. Iya namanya ya wis mari posone pisan. Cung. Derem mawon. Ming tung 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 bu. Guyu. Alah. Kon guyang-guyung mbek aku, tapi mbek Mukri merengut. Ngenyek Mukri kon. Ngenyek Mukri kon. Arek ganteng koyo karak. Kok kaya karak sih, Gus. Karak sing enak iku lho rasane. Langsung sego wadang kaya karak. Ngenyek Mukri. Ngenyek Mukri kan. Anake wong sugih. Anake wong sugih. Montore papat. Plastik. Lho. Tuku nduk tanggapan 4.000. Iya, jare diomong. Koyo terkenal. Kaya terkenal kon. Mukri iki duwe pacar. Mukri duwe pacar. Nek ayumu dibandingno pacare Mukri. Si ayu kon. Si ayu lho.
ayu pacarku rek. Kon iku kae wangi. Yo gak ngewangi kon iku ngebresna aku kon iku Gus. Nyek mugri kok. Nyek mugri kon. Kon terkenal pari kon disiarno nduk radio. Radio, Siarno nduk televisi. televisi. Mugri lho. Mugri lho. Lho disiarno nduk corong masjid. Bongko aku niki. Kok lak tambah terkenal sih, Gri? Ya gak terkenal apa. Kon gayu. Kon gayu. Yo ngono yo ngono. Tungkakmu kaya raiku. Tungkam. Wali. Iya. Raiku kaya tungkakmu. Rai. Ya padha ae, Gus. Sing ya apa sih, Gri? Yo ana, Gri. Montore temenan kedok bisa kon iku. Ah, yo ngono. Bisa kon iku. Bisu. Kok kurang ajar kan? Kok kurang ajar? Sik Gri. Oh, Gus. Gulumu kaya ana piring. Iya, mari diluwis tempet, Gus. Oh, wis rupane elek kurang ajar. Gus. Gus, Japakno. aku ditabok ya, Gus. Alah Gri, tangane wong wedok mosok lara, sik. Iya. Didelok wong akeh gak isin. Ngomong. Gak lara. Gak loro. Gak loro. Gak lara. Gak loro. Gak lara. Remek, Gus. Api sing arep manuk gas api. Kon api aku ya penceng. Sampean sing dijak omong-omongan ae. Sampean cak ngomong dhewe apa digawe salah ngomong. Kenalan. Iya, Agus Kuprit. Frida. Mukri. Frida. Gus. Ayo jenenge Jagung Giprida. Wis elek, budak. Oh, enak dadi wong budak. Lah kok enak? Nek takon malaikat man rebuka tolak. Sampean lho cak kono musik kanca kocel. Iku mak ya ana pencuk mengkurep. Tak walik ana arek iki. Ya Mbak Pulane aku lagi dirobong semut tadi wale Mbak Agus. Mbak Frida. Iya, Cak. Sampeyan iki tekan ndi bengi-bengi ngene iki? Lho, itu teko tanggapan, Cak. Dadi apa ngono? Lho, sampean garo ta? Enggak. Lho, ngono ya penyakit, Cak. Mulane aku jejer kok keroken aku mau. Lho, sing gawa mik iku lho. Oh, biduren. Biduren matamu ngono. Penyanyi. Iya tunggale Biduan. Iya biduan. Penyanyi. Iya, Cak. Penyanyi apa, Mbak? Lho, ya campur-campur. Campur apa, Kri? Campur telek, ya campur telek. Campur sari, Cak. Oh, campur sari. Iya campur sari. Sik ta. Sampeyan mang sing main nduk kriyan mang ta? Lho, sampean karo? Aku kate budal rene, maine nduk lapangan kan. Lapangan. Aku kumat kan. Kuman rong lagu. Iya, Cak, iku mau main ke tisu. Jadi mulai main ke tisu. Lho iya. Ngono ya gak nguyu ngono iku. Lho, kok takon ngoyo sih, Cak? Kamu sampe nduk lapangan mong gak ono jedinge kok. Lho, disediani. Gak ono. Ono. Tapi nduk sebelah emang ono omah kosong. Aku ya kebelet pipis. Ya, terus. Ya. Jedinge iku ya durung dadi, ngisore di ana senge. Ono senge. Mari buyar campur sari penyanyi gemeruduk Uduk. padha pipis Pipis kabeh. kabeh. Ya ngene iki mang mlebu tak rungokno teko njaba Kri. Iya. Wong sedina gak nguyu. Gak ngoyo diumpet. Tak rungokno randang ngisore senge. Bisa sing. Lah mulane muni ngono. Muni mang ya. Randang. Marang aku ngomong, Mbak, wis aja banter-banter ake wong. Dimpet. Tang. Mari ngono, enggak Mbak, wonge wis gak ono, wis sepi wis digetno ae. Kaya kenal pote Vespa ngono. Ya dudu aku. Rambute abang kaya Kancaku iku rambutnya abang kabeh, encen modele. saiki lho kate nang ndi? Lho lah ya iku Cak, ki mulai. Lho kok gak bareng rombongan? Lho aku ketinggalan. Oma sampean ndi sih? Lho waduh Cak omahku gak tak gawa. Gawon cek kaya bekeco. Enak kaya kenging Sampe takon omaku. Alamatnya itu mana? Heeh. Omaku Malang, Cak. Lho aja rek. Iya. Malam gini ya gak ono lah kendaraan nang Malang. Lah ya apa, Cak? Tolong. nomor. Wis bengi lho, Cak. Wedi. Walah tibake lanang wedok padha gatel tibake. Ngene lho, Cak, aku dolane penginepan iki dedek kene ngono lho, suwengi tok meneh aku mulih. Aku ya gak ero, Mbak. Sampeyan gak ero ta? Eh? Penginepan. Penginepan ah. Iya. Gampang. Gendi ya. Lho, penginepan. Jonet di penginepan. Siapa? Jonet. Jane. Heeh. Ning ngendi, Cak? Lho, omahe warna pink. Oh, warna pink lho.
Kon niku katarak warna pink gak rombongane lodruk kae. Kon manjare ngecak omah-omahan, Gus. Iya, Mbak, memang omahe Jonet iku warnane pink cete ngarepe. Oh, me warna pink. Iya. Terus Tengerane ngarepe ana wite klapa wae loro. oh, warna pink ngarepe ana wit klapa wae loro. Glantong. Glantong. Iya, wae loro yang glantong. Tapi wis kisut. Ya medan wis tuwek. Wis tuwek gak diondo-ondo coklat ki sawut iki. Nah, coklat kisut mareng ngono metu ndrawut-ndrawute tuwek sepete lho, sepete. Oh, berarti ki aku nek Mas Jonet ngono aja. Mas Jonet. Ngukuno ana wong wedok. Sapa? Lho pembantune Oh, Jonet. anak pembantune. Iya. Iya kebenaran ya, Cak ya. Ya iya ta. Ya wis aku tak norono. Iya. Omahe Mas Jonet glantong. Lho, wong warna pink kok glantong. Mari kok senengane glantong. Glantong. Omahe Mas Jonet warna Pink. pink, ana wit klapa loro glantong. Tapi kisut. Iya. Ya wis pokok glantong sih, Cak. Gagange lho mek sakmene. Cak mene. Tapi nek para esuk rada dawa. modot. Berarti Mas Jonet ya ki Iya. ya. Mas Jonet. Gagange sakmene lho. Cak mene. Iya, Mas Tapi Jonet. nek para esuk rada modot. Tambah suwe tambah modot, suwe nduk, ya modot. Ya wis. Ya wis. Mas Jonet glantong. Iya. Warna pink ya. Bokong iki, Apa, Gus? kowe iku bokong iku umpamane duwe anak ngono ya apik-apik arek iki. Sapi, Gus. Lho, sapine wong ngederi ku bokong-bokongane apik. Anak-anakane apik-apik. Tipae bokong arek kok sapi ning ngaderi ya. Sikri. Arek iku kok kongkon nang Jonet iku maksudmu ya apa kon? Ya bapak, Gus. Lho bapak ya apa sih? Kon narus aku utang dhuwit gedene 500 sampai 100 gak disili. Terus? Rumoso wirang Gus aku disawang wong sakmene. Loro ati. Ya jelas loro ati. Kon tak kandhani kon. Bojone Jonet iki gak kenekan lho ya. Terus karepmu. Temburuane gede. Lah nek arek iku nang omahe Jonet ketemu bojone, apa gak rame dadine? Gak ngomong ket mang. Gak ngomong kon niku, tapi aku ya kepingin ngeroi. Kuwi ndro awakmu. Ya apa Jonet nek geger ambek bojone iku? Iya, terus. Ya ngene ae. Iya. Ayo rono, tapi aja name Jonet. Lho nang ndi? Nomai Markasi. Oh, Nomai Markasi. Omai kan depan. Depan. Ayo liwat buri. Liwat buri. Terus nang ngarep. Nang ngarep. Lapang aja dibuka. Gak. Cendela dibuka titik. Titik. Ayo didengke. Iya, Ya terus. apa nek arek iku teko ketemu bojone, Jonet mulih. Iya. Hancur kon. Hancur. Ayo didelok. Ayo. buan dina tukaran. Kate gak tukaran ya apa jane tuh buan dina marani bojone wong mail. Iya temenan marani yo lampir iku lho. Buan dina. Lah kok temburu ah jenenge wong lanang buan dina nang wong. Mosok gak ngrasakno wong bojone ayune koyo ngene golek malampir. Apa delok jone gegeten. Karo ngono biyen jol-jolan ae aku nek dirabi wak mail. Cek wae dadi dipek. Ngrasakno aku yo jone. Duwe bodo situ wele pisan. Geri-geri pisan.
47 teko. Wong banok. Wong mbek wong wedok. Lah ngono. Amane matane dandang ae, ana wong liwat waseno ae. Gak suka nang bojone, wong lho gak wong wedok dapurane. Oh, wis menggri-menggri. Kelilang-kelilang kok beda ketulu. Kok geton aku drabejone piye. Kalau mau dirapi bupati ngono sak sono. Bupati lo gendera. Wong kerenmu ya bujet ngono kok. Masih pernah kebujet damarmu ya doyan. Aku lek metu-metu kok golek ya. Kok golek apane? Wong kon mbek lanang aja nemen-nemen kuwalat to ya. Kuwalat apane? Wong dapurane kaya ngono iki mati, gak iso mati nen. Kok iso mati apane? Wong bedino kok uring-uring. Aduh. Wong lanang lek bener wong wedok gak muring-muring. Lah ngono iku darane wong lanang gak bener. Kok bener apane? Wong kon ya aku sing ngingoni. Ngingoni apa? Kapan kok ngingoni? Kapan ngingoni? Pendino gak tau kan ngingoni. Aku golek jajan pengen dhewe. Lek ngono golek utangan dhewe kok dadak ngauri nek jone. Wong bojone dinet-net. Lho kok dadi nek wong wedok anu temen. Dawane aku bojomu wong wedok kok gak gawe gak karo-karuan yo. Ngejak ngono kan mbek wong lanang iku. Apa? Wong lanang bendino dioreng-oreng ayo. Guyu. Rumah kamu kuwi. Lah gak guyu ah. Oh, ngono wong nangis sesuk aja guyu. Oh, nangis. Nangis ganda apa kon? Lagi ndan aku ning ngene iki maleleng. Eleng apa? Bayar bang mekar meneh. Mamula kon aja keluyuran aja gak diutang. Wong aja ngono lakoni. Sakno re. Aduh, gak bisa pilih kon nyuluk kon. Coba. Tekawasno wae jembek lanang aja nemen-nemen kon. Kualat. Ya gak iso kualat, Nek. Kok kon gak belanjani aku. Gak tau ngingani aku. Aku sembarang golek dhewe. Golek dhewe apane? Wong bendino bener aku gak ngingoni awakmu. Bendino kene dingoni panitia goblok. Mulane aku dingoni panitia. Kok dadi wong lanang gak tanggung jawab. Gak tanggung jawab. Dino, esuk njaluk, sore njaluk, awan njaluk. Mulane mari bedhog gawe kere-kere PT. Ono wong kok ngomong bawa lanang aja ngono tak pateni kapok. Aku tekan pateni. Lah kok pinter ini aman aja dodo Pak Gering. Kene. Kene. Mas modar. Mari disisoni koyo balohan. Kowe kowe. Wis tak kalau keras. Saya dhewe biyen yo. Biyen ora gauri ngene. Apa saiki? Banger. Demane wis rawat. Banget aku yo. Gak bahaya iki rek. Wong lanang juklek-uklek. Hati modar golek hati. Ono wong kok. Meneng ayo bakal apa yo. Ono wong lanang jare ngono melu-melu belan aku ngono. Coba gak kuat wong. Jajanan aku jaluk sepura. Lah iya ngono. Aku iki tak isih bojo bener. Benar. Awakku tak dene tanpa ketemu.
Timbangane awak dhewe bendina geger, soalnya awak dhewe iki duwe tanggung jawab. Ya, Cak. Duwe tanduran. Oh iya. Aku saiki tak nang Tegal. Tandurane jagung tak sirame cek bongo. Ya temen ah. Iya, iya. Gak mampiri yo melampir ah. Mbak malampir mulih kok. Gak wis. Nang boroi. Masih dapurane ngono sakjane kok nang sayang ambek Jonet. Bojone di dapur gapur. Sik durung budal ta iki mau. Lah nek wong tok aku iki pura-pura nek gak wong sakno. Lah nek wonge ngene aku lek gak ono. Lho bojoku sing ganteng dhewe. Kula nuwun enggak? Assalamualaikum enggak? Kula nuwun. Kasep. Repot. Gak repot ya men gaya teko wonten Semaleon. Kula nuwun salah, Kak. Kula nuwun salah. Karepe sampeyan iki apa sih, Bu? Karepku. Iya. Ya ngene iki karepku. Saking aku boto rene. Kok gak boto ngono tak tekek Ya sampean. pancen, nek ndelok praen ngono kan ya foto. Aku rene ket ditakon, Bu. Takon, bangga. Aku wis sopan lho ya, takon iki lho ya, ngomongi lho ya. Aku wis gak sopan dari mari. Iki ngomongi wis enak-enak lho ya. Sampean pencapean jep koyo wong ayu atas welek. Loh, ya pancen ayu dong. Jare sapa? Ya jarku ya Pak ya. Hei, kacamataan kula loro iku. Loh. Loh, sing ngomong lak kacamataan sih. Iya. Mesti ae rabun. Loh, sabun. Wong sampean rupane elek jare ayu. Lho lah ngene ya Pak. Ya ayu aku. Tekan ndi? Aku iki kate takon nang sampean. Takon Pak, takon. Nang sampean aja ngomong ae ta lah. Takon aku. Iya. Takon apa? Bener ta? Iki omahe Mas Janet. Loh, aku tuh sampe dayak Pak. Dayak. Bener ta, Bu? Omahe Mas Janet. Mas Janet. Lah kak wong gatel lah ketinggalan. Mas Janet. Hei, Mas Janet. Ditakoni iku ndelok rene ngono lho, Bu. Ndelok rone kenger ta sampean niku. Sing ngomong gek kene kok matane ndelok kono. Lho, rono meneng. Bener ta iki omahe Mas Janet. Iya kok gak ya? Lho, jarene Saiki pikir kene. Iki omahe Janet. bener sih. Sing genah. Jarene Mas Janet mau ngono e. Ya apa jare? Omahku iku warna pink. Ngarepe ana wite kelapa loro glantong. Lho, ana gelantonge barang. Iya. Lek ping dudu. Lek kelapa loro.
Wite kelapa dudu. Sing bener ku glantong. Gagange kisut. Berarti bener kan namanya Mas Jonet? Bener sing glantong sampe gagange kisut. Bener. Iya Bener kan? bener. Ngono ae kok. Berarti sampean pembantune. Jangkrik. Jare Mas Jonet ngono kok. Gak maku kono ndak siji. Ngene masa potongan ngene pembantu. Lho, jarine Ndek, kan gak kata-motoan ya buta warna. Rabeng. Wong ayune ngene pembantu. Pembantu aja kakek cocot. Wong atesane pembantu ae kok. Pembantu kok ngono cangkrik. Kenane cingkrang suwek. Ya gak. Delok potongane ku lho. Lah anu sampean potongane kaya apa ku lho? Kaya apa potonganku? Kayak tandon. Pembantu ae kok lambene lamis, ngomong nyentak-nyentak. Cangkrik dirasa-rasakno sing pembantu. Lho. Sing tandon, sing lamis. Ya iya nyene lambene sampean nyocot ae. Lah lha apa suwek iki model nek lambene sampean? Tuku Klambi lawas. Warnane nyolok. Nyolok. Aduh, ketara karo model. baru model. Ya iya. Sampai dikipatno. Loh, mbok sakarep-karepmu bingung aku rasakno. Awak greges wong lanang minggat. Pembantu ku sing sopan. Sampai sapa? Ya mbak aku lah. Temu pirang perkara. Lho, lah nek sampean dipecat Mas Jonet ya apa? Aku dipecat. Lho ya iya. Gak mungkin. Lho ya mungkin. Loh, gak mungkin. Wong aku sing ngongkon ya pasti dituruti lah. Apaan sing ngongkon? Ngongkon megat. Jangan pegat aku. Iya. Ya golek maneh aku. Dipecat. Dipecat. Iya. Golek maneh. Golek pembantu liya. Pembantu liya. Ya gak cocok, jane cocoke aku. Ya aku gak cocok kok pembantune wis ala ireng kisut tuwek. Ireng isu tuwek. Aduh, wong weton sama Lea agak karo-karuan. Lho. Saiki Mas Jonet kan ndi? Minggat bae. Sing genah. Dikare karo. Jam cicil lho ya. Pembantu lho ya. Sing wong ngeten medhayo sing doyo amat ngene-ngene nong. Pembantu Jare ingat. sapa? Jare Mas Jonet. Janet ngomong. Iya. Nek aku pembantu. Oh iya. Lah iya, wong atesane pembantu ae kok ngomong. Pembantu aku ngomong. Ngomong cik dukure, Ya kok diburi. cik sumbunge. Iki sumbunge. Ngono iku ah. Ngono iku ah. Sing sopan. Sopan makro. Ngadep rene. Mas Jonet tandi. Atiku gayak-gayak. Katene ngomong dak-dak. Nandi Mas Jonet, aja ngomong ae lambene wis suwene rek. Jare sadar cagak kono sama Lea. Kira kan bisa kuat lho. Klambi opo Ndi? sih? Pulang nek belakang. Nek ngono ndi kamare Mas Jonet. Hei! Oh, niku medhayo, Nduk. Kula apa golek kamar? Wong aku gak tau golek kamar Jon. Lho ya urusanku sih, masa aku golek kamar. Kate lha apa sampean pembantu? Kontak kandhani, Nduk. Apa? Arek ayu, denok depleng, Jonet ngono gak duwe kamar. Terus nek turu. Mlangkring. Ngono iku akate gak dipecat. Dipecat kok. Pembantu ngomong saenake dhewe. Dikandani, Jonet iku nek duwe turun gak ono dianu. Pokoke pelangkringan. Rasamu Besok PT ah. Melangkring. Ya iya kan tenggerenane PT. Awan melangkring, sore melangkring nek kate magrib. Kuku. Iku Jonet. Oh, anjane pembantune sarap. Pembantu kok iso kaya ngono. Sarap, rap. Lungguh ah. Engko nek Mas Jonet teko kan ana aku nang kamar. Oke? Krungu ta gak? Lho. Tambah kaya ngono iku lho. Krungu ta gak? Kan ana Mas Jonet antene di kamar. Sing ngomong kayak kene. Krungu ah. Oke. Lho iya aku pesen meneh. Aku godhogno banyu. Nyiram raimu. Aja kurang ajar, duwe lambeku. Banyu ki ya tak gawe adus lah. Adus? Iya. Ayune ngono adewe banyu. Wong si dapurane koyo kandel ngene ae ambek parfum disemprot jajan. Aduh segang. Wangi. Gaya adus parfum. Wong biasa banyu aki ya kok. Banyu aki. Ya cocok ambek praen, adus banyu aki. Lah iya wong diperek. Wis nelo, Bung. Pesenku aja lali. Eling kan? Eling. Ya apa nek eling? Dikon godhogno banyu, ge nyiram raimu.
Kayak apa banyune? Penyiram lain. Sing genah. Oh cocote. Sing genah banyune kayak apa? Gagal. Nah, terus nek Mas Jane teko. Kalau benang kamar. Nah, Kuku kiku. wis tante iki mburi. Oke bos. Lu ngono sih pembantu kupin. Aduh. Sopo kuat rasane ati kok. Wes. Kok cik aku duwe bojo jonet sak jane ngono aku cinta malah gak cinta. Pak jonet tak gendre mari Pak aku rabi yo patek. Kate ganti bojo ae. Aku duwe bojo kok seneng banget. Kon iki ngomong apa kon iki? Bala-bali senap-senap, bala-bali ngroweng. Aku lek pamit karo awakmu. Aku iki nang Tegal. Nyiram jagung. Sedina jagung tak siram ping 6. Tak lho temenan yo jadi guyu. Alite tames ping 7. Saiki jagunge bongeh. Bongo. Ya iya jagung kene jagung hibrida. Iya, wis tuwe wayahe ngono. Rambute wis rada soklat-soklat. Kate rontok rambut. Ya iya lah, ya. Pinter. Pinter bojone sapa? Bojone Juwaria. Ya iya. Blakrak kon. Kon pamitan nang sawah nyerap jagung. Kon semayang ambek gendakmu. Gendakmu mrene keteri sifat dalan. Ngono iku omong lanang sing kira dipercaya. Kon tangan iki rajane aku sing kedaka. Kate berang kene tangan. Kate Ngomong gak nang ganggane iki lho. Kon iku ngomong apa kon iki? temenan. Aku iki gak tau kenal nang wong wedok. Gak tau lho wedok ro mek awakmu tok. Tenan awak goro ora buktine kok ngandang kok lho plangkring aku kok gendakmu. Ngene sapa sing kuat? Sapa sing tahan? Kon iki lho iso ngomong apa kon iki lho? Kok iso mangkring arek ndi saiki? Ana nek mburi karo ngetani dapurmu. Ana njero omah. Yo. Ju. Kono aja gampang-gampang kon nylebokno wong kon ya. Saiki penjahat iku akeh. Gak lanang gak wedok, akeh sing dadi penjahat. Tipis itu digondol sing getun sapa? Net Jonet. Lho bojone Ngono ngomongku ya. Aku ngomong kok benere aku gak keliru. Kon ngomong ku ya sing enak. Nek penjahat mrene ku gak nyolong donya brono. Penjahat rene penjahat wedok tapi nyolong dapur. Kon ku gendang wong dicolong iki lho. Buktine? Buktine apa nih? Ayo celun. Tak teluk nek kare kon macem-macem kon blai. Ono wong. Rene ada rambut jagung. Aku kadung pegel. Aku gak kenal wong wedok. Mas. Ini ya ta? Rene. Merono apa no? Sampeyan iki ya apa sih? Jarane aku disosol. Wong kon gak ngebel. Lah sampeyan tak telepon gak kene. Diapano? Tak telepon. Be HP. Iya. Aku HP gak duwe nek bel sepeda kering. Iya tak marani Rene kesuwen sampeyan gak teko-teko. Nih ngene lho rek kon tak kandhane. Apa? Aja kesusu mrene nek gak wayahe meteng. Kate meteng-metengan barang. Ono teko samalean. Kok dorene yo? Pembantu kok aja kurang ajar. Lah kok kaya ngono ae. Kok iki jenenge kurang ajar kan lembemu kaya ngono. Iku aku deraka gak sampeyan terus iki deraka. Offset. Wong atasane pembantu lah pemain-pemain urusan. Aja ngono. Aja ngono. Aja kembali. Ya apa rek Persibaya musuh Malang iki. Oh, kok Akhirnya pecatin pembantu pecet iki. apa? Aduh, Mbak, aduh ya apa rek ketane iki rek. Pembantu kayak tandon lah apa, Dik?
Kok iso ngomong pembantu? Lah iya sih kok pembantu. Iki munu dudu pembantu. Terus Iki munu bojoku. lho, jare bojone mate. Mate. Mate yo, mate. Kok sing ora dimate mate kok nek seneng wong wedok. Enggak. Rono kok dhisik. Waduh, remek awakku rek. Jangan bicara dulu ya. Ojo guyu. Apa sih? Iki rene nang aku. Apa? Saiki aku takon caramu. Jawab sing bener. Apa? Ojo sampe aku gegeran karo bojoku. Iya. Terus aku durung tau kenal awakmu. Durung tau roh awakmu. Kok jebul awakmu mrene iki melu karepe ya? Lho, aku iku kate nginep ngono lho, Mas. Nginep. Iya. Pirang dino? Iya sing suwe. Ya kira-kira 2 wulan ngono lho. Pirang bulan? Pirang bulan? Kok ana lanang wed. Paket. Oh, konco gak lido ah. Wis. Diluk-dilukno paket. Assalamualaikum waalaikumsalam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kali doa kotan. Ya, sing jare gak, ora Ojo gak perkara kok niku. Wong kae sirep ana maneh kotan ngono. Net. Apa? Sido iki. Ono maneh. tentrem. Jare pesen iku lho. Sapa pesen iki? Jonet. Janet, kok aku sandalan capek, sandalmu kan ana sandal rindu. Rindu. Coba. Duh. Pas apa ya? Yang meneh nang kriyan. Iya wes. Net. Sepurane aku yo gak ero. Sing ngongkon ngene iki mang Mukri. Sapa? Mukri. Iya. Arene Kri. Woi. Rame ini lho druk iki rek. Rame kakekmu wong dibantu yo rame. Saiki takon caramu. Sing gawe pokel gawe kaya ngene iki mang awakmu. Ya iku Mukri. Ya sepurane Cak. Aku utang peno iki kowe iki lho bocah. Lara atine. Lara ati Cak. Masalah utang piutang gak kakei. Kon gawe pokel gawe kaya ngene. Supaya keluargaku kesro. Ya sepurane Cak. Kayak ngene iki. Ya Cak. Yen awak dhewe urip dik bujang, durung duwe bojo. Ana kanca utang mesti takei. Berhubung awak dhewe iki wis duwe gandengan, duwe bojo. Ana utang piutang awak dhewe ku durung duwe karo bojo. Ngono lho, Bi. Wis gampang, solosine wis tata, sing kok tak utangane. Iya. Sing penting ayo nanggone tenaru. Tenaru. Tasakuran. Paguyuban. Sumur gede. Nekakno lodrok kesayangane masyarakat Jawa. Lodrok apa? Ya iku lodrok Karya baru. Saudara-saudara penonton,